Ki Gareng Bagong. Pak Gundul, kepiye Ki Gareng? Iki ngono awakmu iku saka ngendi ta Pak Gundul? Aku ngono Ki Gareng ya. Senajan aku iki poso, aku iki ya sinau. Sinau piye? Sinau berbenah diri, memperbaiki diri ngono. Maune aku ya ora tahu iki ngono aku latihan. Ya maklum ya Ki Gareng. Aku sithik-sithik ngene iki ya sinau. Bene ya pancen ora tau blas. Ndul Gundul. Kowe ku ngono kok Ndul. Kepiye, Gong? Masa Pak Gundul Kang Gareng. Ngajine lho Kang Gareng. Isa libat, ha? Lho aja ngono lho, Gong. Kepiye Kang Gareng? Iku aja ngono, Gong. Senajan aku iki nganti tuwaku ngene iki, lagi iso alibak tak. Iku ngono ya termasuk perkembangan, perbaikan. Daripada ora blas. Iki ngono aku ikhtiar. Mugi-mugi aku wis umure wis sangsaya suwe, sangsaya suda. Ora mestine awake dhewe iki bakal ngadep sing kuwasa. Ya aku ya sadar diri, sadar posisiku wis tuwa, Gong. Mbok menawa wong jenenge wong ku ya ora roh. Iya. Pak Gundul. Kepiye Ki Gareng? Senajan sak isa-isamu kowe dalam sinau iku ya termasuk apik Pak Gundul. Ya pancen apik, ngono lho Gong didungokno. Tapi nganu kok Kang Gareng. Alibak tak kok ngono Kang Gareng. Ya ora apa-apa to, Gong. Iki ngono wis ana perkembangane karo Pak Gundul iki wis nunjukke nek ikhtiare, hijrahe supaya ini dadi kanan pawongan sing becik lan suwe apik, Gong.